Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad faza man ittaqa wa khaba man tagha. Para jamaah Jumat ingkang minulya, monggo kita tansah samiyo netepi takwa datang Gusti Allah ingkang saestu-estu, ingkang ateges kita ngelampai sedaya perintah-perintahipun lan kita nebi sedaya larangan-laranganipun. Jalaran takwa menika bekal ingkang langkung sae kangge nentokaken keselamatan wonten ing donya tuwin wonten ing akhirat. Sidang Jumat ingkang minulya, Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten ing Al-Qur'anul Karim, kullu nafsin dzaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Engkang cara jawinipun sekabehane awak-awakan iku mesti bakal ngrasakaken mati. Nuli sakbadane mati bakal diwales amal perbuatane ana ing dina kiamat. Sapa wonge diadohake saking neraka lan dilebokake swarga, mongko iku wong kang bejo. Enake urip ana ing donya iku sejatine enak tibuan, enak namung sedilo. Ningali saking ayat nika, Allah taala maringi peringatan datang sedaya tiang-tiang ingkang gesang wonten ing buminipun supados emut lan iling datang pejah. Sebab menawi pejah menika sampun dumugi sedaya kekayaan lan harta benda mboten wonten artosipun. Mila saking menika ampun ngantos tindakan-tindakan kita, pergaulan kita wonten ing donya menika kanthi tindakan ingkang sombong lan mbanggakaken diri. Sebab menawi kita sampun dipun rawuhi malaikat Izrail, kita sampun boten saged menapa-menapa. Bondo donya kita, kedudukan kita, pangkat kita lan sanes-sanesipun kita tilar sedaya, lan menikolah ingkang dipun wastani dunya menika sebagai tipuan belaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, kullu da'in dawaun illal maut. Ingkang cara jawinipun sekabane penyakit iku ana obate, kejaba penyakit siji yaiku mati. Ugi Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ingkang cara jawinipun mongko nalikane wis teka ajal marang wong-wong mau,
mongko ora bisa ngundurake lan ora bisa ngajokake sesaat pun. Kaum muslimin rahimakumullah, keranten menika sadaripun dipun temoni kalian malaikat Israel alias malaikat maut. Monggo kita siapaken sedaya sangu lan perlengkapan kangge ngadepi persoalan lan pitakonipun malaikat wonten ing alam kubur. Kita kumpulaken sangu kita ingkang sae. Kita infakaken sebagian harta kekayaan kita sebab mboten badhe kita beto wonten ing alam kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh. Wan Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal. Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biman kibi faqala kun fid dunya ka'annaka gharibun au ajiru sabilin. Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yaqul idza amsaita fala tangdir sabah wa idza asbahta fala tangdiril masaa wa hud min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Engkang cara jawanipun sahabat Umar radhiyallahu anhuma ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyepeng pundhak kula lan dawuh ana sira urip ana ing donya iku kaya wong asing lan perantauan. Lan sahabat Umar dawuh, lamun sira kabeh ana ing wektu isuk aja ngarep-ngarep tekane wektu sore. Nalika sira ana ing wektu sore mongko aja ngarep-ngarep tekane wektu isuk. Guna ana kesempatan mangsa kesehatanmu sadurunge sira lara lan mangsa kanggo sangu matimu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dados sedaya perbuatan ingkang badhe kita lampahi ampun ngantos kita tunda-tunda selami kesempatan tasih wonten. Boten sumerep napa ingkang badhe terjadi wonten ing badan kita sedaya. Kapan sedonipun boten wonten ingkang sumerep kejawi namung Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiripun piyambakipun menyesal utawi getun. Allah subhanahu wa ta'ala sampun dawuh, Hatta idha ja'a ahadahumul mautu qala rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Engkang cara jawinipun manungsa padha ayem-ayem anggone padha urip ana ing donya hingga nalika salah sijine ketekanan pati dheweke banjur ngucap, duh pangeran kula panjenengan wangsulaken mugi-mugi kula saged ngamal ingkang soleh kangge kesolehan menapa-menapa ingkang sampun kula tinggal saklebetipun kawula nyiak-nyiaken wekdal. Walah ora bakal bisa bali sabenere kalimat nyuwun bali mau namung kalimat ingkang dheweke kapeksa ngucapaken jalaran saking telangsane kalimat kang ora bisa maidhai apa-apa. Ana ing ngarepe wong kang wis padha mati iku ana barzah utawa aling-aling kang ngalang-alangi dheweke menyang donya maneh nganti tekan dinane manungsa padha ditangekaken saking kubur. Kaum muslimin rahimakumullah, sepisan malih monggo kaula aturaken kita sami-sami padha sangu ingkang sae lan bermanfaat
kangge ngadepi datengipun kematian utawi pejah ingkang tansah mengancam dateng kita sedaya. Mila saking menika salah setunggalipun cara kangge ngimutaken kita dateng pejah, monggo kita sering-sering ziarah kubur. Sebab ziarah kubur menika saged ngimutaken dateng alam akhirat. Kados dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zurul kubura fa innaha tuzakirul akhirat. Engkang artosipun ziarah sira kabeh, mongko sak temene ziarah kubur iku bisa ngemutaken akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi dawuh, aksiru zikra hadhi min lazzati ya'nil maut. Engkang cara jawunipun ngakeh-ngakehno sira kabeh marang iling kejadian kang rusak sekabehane kelezatan yaiku mati. Kaum muslimin rahimakumullah, akhiripun monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala supados kita dipun paringi manah ingkang bersih lan jembar rezeki, kekuatan iman lan Islam, sehingga kita sedaya pejah dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal i'tisami bihablil matin. Asyhadu an la ilaha illallah iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu mab'uuts rahmatan lil 'alamin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi al-musabbihati li qudsih. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, inna Allah wa malaikatahu shalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih jami'a wulatil muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa ansuril islam wal muslimin wa ali kalimatika ila yaumiddin. Allahumma fir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.